nyanyi kanggo nganten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman. Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ra trimo lho. Ya ora trimo lho, kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Yo. Suarane penak no kok. Kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kan itu. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Dek sedua. Wah. Enak. Sone napa niki? Sidor koso. Sidor koso gundulmu ngono kok. Son kok sidor koso. Jack sedua. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Nyah. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ndi? Kok endi begitu? Ada yo dada ngono. Di sana sudah ada buah semangka, Kah. belimbing, Ing. dan juga ada buah jeruk. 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 Eko kok jer ki eko potole. Eko syariah, Mas. Eko ini sopan no. Syariah kaya bange kok so. Hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Ndek tak tuwapuk lho iki sapa to? Ya ben to kok so. Iki kok frigis mentanya apa to? Aku iki ngono ku lho. Iki tegese seneng ngono lho, Mas. Syukurane kok, so. latah lah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwuk. Telusur. Sapa wuk? Iya. Aku njogo lah aku wuk. Tapi ya ora masalah wong perkara wuk. Lah lho kok mbok baleni iki omong cara gak boleh. Oh, iya. Ayo langsung tak siarkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Cah ki malah medeni. Nyapa to? Itu rumah apa no aku? Nyanyi kanggo ngantene Mbak Ayu karo Mas Iman. Ngono lho. Nang antene. Baik, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berikut ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Piye? Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cok. Yo kita kasih lemparan batu batako, Cok. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng? Saya tak ada isak. Gak boleh. Fanku. Fanmu kuwi. Waduh sakit kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng seneng ning. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Ki nek desel tok seneng kok. Yo Cak Komet, sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo siap. Siapa ya sepote Mas ki? Yo Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh kok apa iya iki lho sing cethone piye gak yo ngono to. Istri Saleha sak pira Mas? Iki lho sip. Setiap keindahan Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Perhiasan terindah hanya istri saleha, perhiasan terindah. Apa besok ngono kok jere ayah kerja.
Wis to mbahas anak kowe aku izin jane kok. Anak ning omah mbok. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha. Penmu, Mak. Everybody go. Iki jenenge bangga. Krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ya. Lho, mood ki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakili kowe kok ya. Tapi penak suaramu, Mas. Oh, gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten iki. Pitutur. Mbok piye-piye sing paling penting kuwi istri soleha. Ya, Istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi, tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyuwun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Romai Ya nggih Rama. pas persis kalih Bang Haji Romai Rama ku lho sami suarane. Karakter suarane padha. Romai Rama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Romai Rama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritane tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok wis. Kowe apa nyiksa kancane? Lah ngene musik kok kowe bingung iki Lah lho. karepku garingan ben aku ngempasno kono lho Mas. Kendangmu kaya kena lemah ngono. Ya, kendang kaya kudanan. Ancen kendange Lah bar kena udan kok. takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara ngono. Weh, berarti kowe iso kabeh lagu. Insyaallah. Weh. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur no ya nek. Ada. Piye kuwi? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh ya. Judi. Teng. Menjanjikan kemenangan. Judi. Teng. Menjanjikan kekayaan. Bokong. Bokong kita. Wah, aku pilek lho marai. Bohong kok bokong ya. Bohong. Ya, krungumu apa? Krunguku bokong ngono. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok iso. Aku suwi ra pedhok kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lagi sesuai teng daleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah, Nek misalnya Bu Lurah temane pembangunan desa no ya nek. enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa, Kok ya iso? Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Bu Lurahnya. Ya ra. Yo iso sepurane yo Mat yo. Iki mau tak awur. Kok tawur piye kadung penak lho. Lah kok lagu pembangunan lho. Nyatane yo pas penak lho. Yo kudu Lah, misalnya nih lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak tak kandhane mung laku. Seta, Pak, seta, Pak, seta. Kendaraan toh? Niki mentok iki. Kuwi mentok iki lek. Becak, Kuwi mentok. becak. Wolah. Kuwi lagune cacilik mentok ya, Mbak. Mentok, mentok kandhane. Mentok kuwi lagune. Becak tak kandhane. Boyo mentoke numpak becak. Mentoke numpak becak piye to Sok lambemu. mentok numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu ki PN ra masalah. Yo, Tenan. disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadhok kowe kok. Orang badok tuh boleh melok tonggo. Lagu sing temane sing menceritakan tentang banci. Geblak kowe ra iso kowe. Iso. Lagu banci ra enek lho. Enek Piye lagune? Deni Canan. Dene Caknan tau nyiptakno lagu banci Mas. Urung tau tumun aku. Urung enek. Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Apa iki? Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing
nyantol ya apa? Ya umpama diarakno Rono ya nyantol. Rono ya Rono. Lampimu kok. Lho kuwi ganggu lho nek kanggo banci. Iki gak enak teko ndi kok. Lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Lho, iya maksudnya ayo ditanjake, dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alah swara to? Iya. Alah swara tok. Yo, lah apa njalukmu? Yen joget bar. Yo,